Dumantengipun panjenenganipun Bapak lan rencang-rencang kula sedaya ingkang dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala. Kita mujahaken puja lan puji syukur dumantenge Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang maha welas lan asih. Awit saking kanugrahanipun kita saged kempal nunggal wonten ing acara nyadran teng mriki. Boten wonten alang-alangan satunggalipun sholawat serta salam mugi tansah katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para sahabatipun. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun ing dinten akhir mangke. Bapak lan Ibu guru serta rencang-rencang kula ngaturake kersa nyadran punika boten namung tradisi turun-temurun, nanging gadah ancas ingkang luhur inggih punika zikir lan donga ngirimaken donga kanggem para leluhur ingkang sampun sumare mugi kantuk papan ingkang jembar lan mulya ing karsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedekah mujudake raos syukur kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala sedaya lan keselamatanipun. Kula ugi ngaturaken panuwun dumatengipun para sedulur sampun hadir kanthi ikhlas. Lan mugi-mugi amal sedaya dipun kanthi berkah ingkang kathah dening Gusti Allah. Bapak lan rencang-rencang kula sedaya, kula ugi ngaturaken panuwun sampun ngersa teng acara nyadran mriki. Kula gersaken salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.